Dene setan itu ya penakut, mlebu neraka dhewe ora seneng dene. Golek napa? Golek napa kok. Lah kowe gelem ya sakire melok. Sejo gelem. Pokoke anggere kowe sujud berarti gak gelem. Ngger ngaji jalalan ya ora gelem. Paham wis. Ya wis setan ora seneng. Setan mboten hebat biasa mawon. Kowe ora usah wedi setan itu mboten hebat. Andikan setan itu hebat berarti bar ditinggal Kanjeng Nabi wong kafir kabeh. Nyatane wong salat yo tambah akeh, wong ngaji yo tambah akeh. Berarti kan yo ora sukses. Mboten apa? Sukses. Tapi wong maksiat yo akeh. Lah yo ana sukses e, tapi yo ora sukses-sukses banget. Wong setan nek wonten maksiat terus tiange bar istighfar nangis. Ya Allah, kula niku getun badhe maksiat kok ora istighfar. Kula bola-balik cerita. Setan itu enggak ada makhluk takut sama Allah kayak takutnya setan. Karena setan tahu betul kekuatan Allah, karena dia tahu betul surga itu apa, neraka itu apa. Makanya setiap dia godo setan, kemudian godo manusia, kemudian manusia itu mau mesti falam maka faraqala inni bari'um minka inni akhafu rabbal alamin. Setelah yang digodo itu mau kafir, mau salah dari setan, kowe kafir yo terusno dhewe, aku seram melok-melok. Inni akhafu rabbal alamin. Aku pengiran yo wedi. Jadi setan itu wedi tenan, mung dhekne roh kekuatane pengiran. Akhirnya Allah yo sesuai sakake. Sesuai sakake terus masyhur setan metuki Nabi Musa teng kene kitab-kitab. Ya kalimah wa Musa, aku lapor ke pangeran, aku kepengin tobat, aku ku nyesal. Masyhur. Akhirnya Nabi Musa sakake, ya sak atur pangeran. Diatur pangeran, Gusti kawulane jenengan setan ku kepengin tobat. Jape apa ya enak, ya gak apa-apa tobat. Mung dhisik dekne salah iku mau sujud nek Nabi Adam, saiki sujud sik. Ning gone Adam, tapi Adam wis mati. Nabi Musa marani setan, wah berita gembira ge oleh tobat. Syaratte apa sujud ning kuburane Nabi Adam, mau ngamuk neh. Asjudu humaitan wa qatla asjudu khayyan. Zaman urip ae ora gelem ales mati. Oh, dasar setan. Nah, jadi awas kayak gini sempatan, gak apa-apa tobat, syaratnya sujud ning Nabi Adam. Paling dikandak nilai yang zaman urip ya aku ragilem, gak saya wis mati, tambah ragilem. Akhirnya rasidot dengan saya ini, rana perkembangannya. Dan jadi setan cara dene melok ngaji iki tak kandhani. Liyakunu subhana sapa atba utawa hisbun iku min ashabis saya. Alladzina ta wong akeh kafaru kang kafir sapa ladina lahum tetep kedhe ladina wa ada pun disiksa sadidun kan. Lah nek ngeten iki umum karena enggak ada kasus dosa yang disebut berarti kafir apa saja itu lahum adabun sadid. Cuma cara kafirnya beda-beda, ada kafir Mekah, ada kafir ahli kita. Makanya ning gone Quran disebut lam yakunil ladina kafaru ana sing kafaru min ahlil kitab wal musyriki. Tapi sama-sama sesat tentu, cuma daya sesatnya beda.